Dulur-dulur. Nggih. Jare Charles Robert Darwin, sapa kowe? Ilmuwan sakan Australia. Wah, kopi men. Ngomong bahwa menungsa jarene asale saka monyet batir. Tapi sing bedakaken monyet karo menungsa kuwe, menungsa diparingi akal. Supaya bisa mbedakaken endi sing bener, endi sing salah, dulur-dulur. Nggih. Mulane aja pada tiru monyet. Jarene Darwin menungsa asale monyet tapi diparingi akal becik ketitik alam utara serakah sifat si monyet angger mangan coprat capret batire rapada duman arepe kabeh dijarah raya mulane ya dulur-dulur mulane ya dakwir-dakwir aja pada tiru monyet angger kambing mangane suket bodong angger kucing mangane iwak daging dulur angger kambing ora mangane iwak daging angger kucing suket godhong iwak daging suket godhong iwak daging kambing kucing dipangan wong. Senajan jarene Darwin menungsa asale monyet tapi diparingi akal becik ketitik alam utara serakah sifat si monyet angger mangan coprat capret batire rapada duman karepe kabeh dijarah raya mulane ya dulur-dulur mulane ya dakwir-dakwir aja pada tiru monyet godhong iwak daging suket godhong iwak daging kambing kucing dipangan wong peng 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 topeng monyet gaweane ngeret-ngeret nyet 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 monyet topeng watu pasir rasane tongseng ana monyet topenge uwong topeng ujung katon monyetnya